Kok gumelar kemlak loncat sak jroning kekayonan nggih wis. Kakang mantelung mangulon uga mantelung mangalon nggih kanthi sangka katiup dening samirana kang gumerak wis. Wah. Obyek. Lah. Ya iki kang wujudipun petak gegelan lan uga girsing wis. Lompat sak jroning tapak kapuntren nggih. Hop, wah, hop, bulan, kang karo wujud petak, kaparing asma ya iki kang sabya hanoman kang sadhake, mancolot ngiwa mancolot neken katon kesit, lah, hop. Ya, wis sapa mawokan kang mantelung ana sakjroning kekayonan kang katiup sakjroning samirana kanton lan uga kanton ora nggih wis kae sajake kang bakal dadi petalak ningsung lan uga bakal anggoyak-ngoyak ana sakjroning kraton wis hop anggota kae jebul anggota oh bakal tak oyak-oyak iki wah oh wih ya iki coba yen pancen kowe darbe watak satriya Mandara tutut ana salah jroning lalayonku nggih reca anggota mandheka dhisik aja sira tak tutupi kalor bali mangetan bari mangidul kowe keparat banget iya coba mas tak mandheka iki lho anggota kang bakal tanding kowe iya hop lah hop nah weh anggota wae lemu daging to iki not anggota wae lemu kena dicari-cari gas saya suwe saya gemboy anggota coba mas lagi ngalengka basi rodo bakal tak dadeke alun-alun bakal tak dadeke awu geni oh kaya iki yen pancen kowe wani karo aku ayo berenang roman wani-wani sira boyong dewiku yen Sinta bakal boyong dewi Sinta kan boyong wali hop bos hop yuk hop yuk lah ya hop loh katon jengkilak pensolan ana sak jroning taman kapuntren keng opo kek anoman aja sira kewanen weh mandek kok dhisik kok lho oh blah
yo hop he la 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 hop ya la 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 hop he hop hop Rice aku rice gramise wastaka sadelo maneh bapane wastaka yang kaget aduh rika beton napa bungkus pedak aniku isin apa Arice aku rice gramise wastaka sadelo maneh bapane wastaka nyong kaget aduh rika beton apa bungkus pedak iku isin apa Yang aku kurang budal ngalih saka kene kae sajae anggota wis nututi aku tak rodok golek papan sing ombo hei dok anggota aja keplinti kowe rene karo lampangane ombo dok nek panggung kita paling teblok loro yo coba maju tutut ana layu kuwi iki dok anu man kowe aja kaget sesumbar kowe man kowe apa wis jamu to pan awakmu kurung ngene iki piye to pan kowe turu ning aku ki wani karo kowe dok yo maju kene anding kelawan aku keparat tenan kowe yo wus yo dok kowe ndang medhok dok suwi lak wengi dok wis man mandeko pun anggota ora bakal sirih anggota ora bakal mayu yen mau ngadepi kowe yen manmodo rene yo kilo anggota sira papan golek papan nombo tak tututi nggon sing ombo wus kae kok ana kobongan gedhe kae piye to sus si kratone ndoroku bakal diobong anoman man bangsat keparat kowe lho anu mana dikit mana nih? Neng buri, wow, aku ora melayu doy, kilo dok, bakal tak lu kami, neng betah lu diraku kan, tak labui, rindu mabur. Rehat tengarane acure kok makuru kongso terus aku tetap kadya putula ora praciting turangga esti rakata eka dojo lalayu sapi ayo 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 dan goreng dewa lamale kosong lolo wes
tak antem kiwa kowe endomu ngiwa kowe tak antem nengen endomu nengen kowe ora kena kosong yen kono kowe tak cekel ora bakal mlayu kok kowe gedhe dhuwur ning ala tak cekel tangan kiwa wae kowe ora bisa mlayu kowe rong jamu ya Dok ora jamu mana ning mburi ana apa ki Mang Dok iya hus up lah weh ora apa-apa weh weh oh sompiar dening aku weh mati hop lah ya hop weh Dok kowe kok mentolan nyekel aku awakku cilik lho Dok kowe waniku karo cah cilik kowe coba yang lanten kowe iso usul takon tanganku biar pancen kowe sekti namborok kowe nah ora iso kowe ndak bisa oh yen kaya ngono iki tampakno Dok pasti pecah jenenge pecah siramu woi hus lah hop ini ya omong lho ni dadi kowe sing sedia apa iki hus iki bocah cilik longger renyek iku wes oh iya iki lho yen kaya ngono iki lho mati dening aku katiasanmu habis liwat Wonogiri
asna jebule ngapusi Solo Yogyakarta bali ning Surabaya ayo padha nonton jaranan lestari budaya sloko-sloko bathok bathoke ela-elo sira menyang Solo le oleh payung nota Ayan urip banjur sregep ngibadah ayo Jabrik sing hati-hati kalian Dimas sing hati-hati panaku yo ninggal diterke bali Pak ayo ayo ke posisi aturno bos lah sing mburi masih kosong la Oke,